Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel keluarga DC. Selamat pagi ya guys. Ki DC ki wis apa nek aktivitas ki rampung kabeh guys. Mulai jam 3 ki DC wis bangun. Wedi nek kerinan neh guys. Dadine alarm ki bener-bener tak kakno sing tenanan ngono. Jadi gak koyo ndek iki kae wah kedandapan ra karo-karuan pas sahur. Lagi mau jam 3 pas dhisik bangun. Jadi bar sahur langsung aktivitas korah-korah, nyuci, nyapu. Terus Pak Su kaya bene maculi apa-apa dandani ratan yo guys paling wonge. Niki kan enek bocah tiba. Ratan sing gluwaan kuwi jeblong-jeblong iki. Dandani Pak Su arep diuruki pasir karo watu ngono guys ben kesane iki ben gak apa kuwi nibakno bocah ndiki kan enek bocah tiba ngono. Yuk dilanguk guys, jajal piye. Wis didandani purung beneke kok cerak-cerok maculi lemah. Kayak Pak Su ki esuk-esuk wis ndandani jeglongan ratan kalau guys. Nibakno bocah-bocah ki nek ndiki bareng nek wong tiba dandani Pak Su. Krowoke iki jeru guys, tapi nek kok kaduan iki gak ketara. Jadi sekali setir ki mak jeglong ini ya langsung ngegias. Watune aja nggo nang dhuwur ya, nggo nang ngisor ya. Terus diurut pasir neh, mang dijeglongno kae guys, ngisor kembang. Jeglongno ngisor kembang ngono kae lemahe wedine. Mbah Pomo kondi esuk-esuk wis. Mang watune sing gedhi-gedhi kayak ngisor Bapak. Sing ngisor gak buka watu ah. Ngisore watu sik anggek dhuwure pasir ngono. Wis ki dhuwure kayak pasir neh ae. Ini dadi nek kol liwat apa bocah-bocah kan ora kaget. Sing gek lor kula aja mbok metungulno kono. Sing ronjok ledok. Ya. Tan tutuki kuwi lho ya, danganan pacul ben rontok ambles ngono. Nggek mbukeki pasir. Marah iki dindoki banyu lho, dadi ratane kan medhok sesuwe. Engko nek anak trek apa kol-kol ndra gepeng dhewe, Mas. Sak sementing ora jeru.
Wis aman. Wes gak sah blugruk lah. Wes. Ini gepeng dhewe diteraki. Trek-trek iki kok. Iki piye ya ngene iki? Wong ape bodho rek sukete kok ngene. Kok nyemprot. Lho piye sukete bar iki? Semproti jeluk obat nggone Agus kono nak ya. Wong koyo ngene iki, guys. Mosok ape bodho latare koyo gerumbul. Cek isuk guys iki, cek jam 5:30. Nah kok do meneng ae yo guys. Iki ngene yo guys, iki Kedung Sambi pokoke daerah desa iki apa ya? Lampune kok lap-lap ngono iki cetak-ceteke nek opo. Kabar duka kok terus menerus yo guys. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Telah berpulang ke rahmatullah guys, telah dipanggil Yang Maha Kuasa nggih, almarhum Lek Damis. Semoga husnul khotimah nggih. Semoga diampuni segala dosa-dosanya. Dipun paringi jembar kubure padang dalane ya guys. Gak Damis YouTuber. Jere Pak Su, gak Lek Damis YouTuber ngono. Iki kan ceritane wong Dong Sambi iki jenenge ya enek sing Lek Damis. Lek Damis ki nganu guys. Isek dulur nek karo Mbah Marsam ki anak wedok. Ponakan. Nek karo Mbah Marsam lah yo ke anak wedok. Iya ponakan. Wong Mbah Marsam itu tunggalane mbok Lek Damis, Dik. Mbah Marsam ki kange mbok Lek Damis cara ngono. Dadi ndek bengi iki posisine guys. Jam 10:30 malam iku nggone anak-anak, nggone Mas Lalimantan iki kan di dodoki wong ngomongi ngono lho guys, maksud iki nek Mas Arif kan wong kok Telaga Tuwung. Lah dadi Mbah Marsam kuwi ya wong asline wong Kodong Sambi guys, asline iki wong kok kene, tapi kan nikah entuk Mbah Iyat kuwi Mbah Kuwin kuwi kan omahe asli Telaga Tuwung. Dadi ket ndek enom mulai nikah sampai tuwek iki manggone yo ning Telaga Tuwung. Dadi nek cah gedor-gedor pager ki Pak Su krungu, tapi anak-anak iki gak krungu guys, wong posisi wis tengah malam nggih jam 11.
Pokoknya perkiraan jam 11 ya. Wong aku WA anak-anak setengah rolas dek. Ya pokoknya setengah rolas ya tengah wengi lah ya guys kasarane. Tapi anak-anak posisi yoga krungu. Jadi Pak Su ndungu gedor-gedore pager kuwi terus Pak Su metu guys. Undang Mas Arif titip ngono. Iya. Nek Mbah Pomo wis mangkat kok. Heeh. Hah? Wong mang aku di WA aku tak titip deh. Terus posisine Pak Su terus apa iya Mas sesuk nek ngepasi sahur tak omongane saiki wis turu yo. Terus posisi sahur mang guys. Posisi sahur ki terus tak apa telepon tak kon ngebelno wong Telaga Tuwung ngono ya guys. Soale dhisik kan gak duwe nomere kaya nggone Lek Tri, nggone Mbak Putri, Mbak Via ki dhisik gak duwe nomere. Dadi nek kono dikabari kan wong ya mbuh piye niki dulure guys. Pak D nek karo Lek Dames iki Mbah Masam Pak D ni. Dadi cek bateh ki mau isuk Mbah Pomo wis mangkat rono. Sakjane iki yo jek enom guys, tapi yo piye neh wis pestine sakmono. Tapi kok herane dhisik iki lho guys, Desa Dong Sambi iki kok terus-terusan maksudnya iki musibah ngono lho guys. Iya ya wong ninggal kok terus-terusan antara jarak iki nek yo iduk-iduk ngono lho guys. Lah iki sing Mbah Dongko lek baru 4 hari, sing Lek Dames kapundhut nggih. Dadi kaya beriringan sing mulai kok mbok leke Pak Su, Mbah Wadah kae nggih. Pertama ki Mbah Wadah. Terus bar Mbah Wadah ki terus dulure adike dhisik kae nggih sing sakit kae sing jek enom. Lah kuwi terus bar kuwi terus Mbah Puger iki antara Rebo karo Kemis guys dinane iki. Jarak iki di antara sing siji bar 7 dina, sing siji enek-enek. Engko terus sing Mbak sapa kae Tina kae Rebone Mbah Puger Kemise. Dadi iki berurutan terus menerus ngono lho guys. Kok yo ning Desa Dong Sambi terus pikirku ki. Sing Mbah Wadah ki Pak mbok leke Pak Su ki anggek bar 40 hari ndek Rebo ngarep iki lho guys. Anggek 40 dina wis wong 6 yo ya. Kuwi Desa Dong Sambi tok. Lah ya wis bagiane wis piye yo guys takdire. Dadi umur apa ki rezeki jodoh ki gak enek sing ngerti kuwi ngono rahasia ilahi. Dadi mbok dipundhut sak wayah-wayah nek wis pestine nggih gak kena diselaki guys, wis titi wancine nggih. Pokoke nggih nek wis ngene iki yo isane ngirim yo Al-Fatihah nggih. Dikirimi donga. Semoga keluarga yang ditinggalkan diberi ketabahan, keikhlasan, kesabaran ya guys. Wong uripnya tinggal menjalani. Jere Pak Su wong uripe tinggal menjalani guys. Ya wis sak piye ya guys, ya dijalani, dinikmati, disyukuri. Wong ya urip ya enek sing uripno, dadi enek dalange mbah ape dipundhut enom, mbah ape dipundhut tuwek kan kuwi rahasiane sing kuwasa ya guys. Kabeh wong iki gak enek sing ngerti, umure awake dhewe iki ngantek pirang taun ya gak enek sing ngerti ngono guys. Iki dhisik jek ngenteni Mbah Dok karo kanca-kancane guys iki, tapi wis tak siapno kae mbere dhisik. Wong ninggale kan setengah wengi ndek bengi, dadi iki esuk wis persiapan. Esuk ki wis mempersiapkan nek seremno ape ndang do tak siah guys. Nek ngene iki kan esuk dadi uga wayahe wong masak, tapi nek Mbah Dongkol kae ninggale kan wis jam 1 setengah 2 dadi posisine wis wayahe wong do masak. Nek ngene kan longgar. Dadi tak siah yo iso tanek sampai ngenteni sak berangkate sak bobole ngono kae lho guys. Kadang mbek Pak Sugila yo ya wong ninggal kok terus-terusan kok yo sing diubek iki Desa Dong Sambi ngono lho guys. Kok sing kok Jakarta maune gak piye-piye
mantuke setahun pisan. Temandang mantuk ning rumah sakit anggek 2 dino mbah sedina suwengi wis gak enek. Keluargane kan yo kaget. Wong maune yo gak piye wong terima sakit DB lho guys, jalaran iki jerene lara niki DB. Kasih Mbah Puger kae mantuk kombaon, ijek mlaku dhewe, ijek posisi nyemprot, ijek ngabuk, tekan omah gang sak jam yo ninggal. Kandhane nek umur iki wis kene sing tahu ya, guys. Mangkat. Lah tapi kan nganu edok ninggale ndek bengi nek menawa wis do disiap-siapno kan. Iki ndek bengi iki jere nganu nggugahi Pak RT kene lho kon ngebelno mobil siaga kuwi lho. Sing gawe. Ya lek Naryo kuwi ya. Kan titik lah sing Pak RT ngurusi Angga, anake lanang dhewe nggih sakit, guys. Mas Angga anake Pak RT sing gede kuwi kan PKL ning Blora kuwi kena tipes. Dadi diparani Pak RT kok Blora, langsung dipresakno ning kok Jepundi PKU Randu. Terus akhirnya dirujuk ning rumah sakit. Maksudnya iki rawat inap ngono lho, guys. Tipes. Jadi kena tipes PKL tapi posisine iki kena tipes ngono. Lah dadi Pak RT wis ngurusi anake dhewe. Lah sing lek Naryo rono kuwi ditekoki Bu RT, "Enek apa lek Naryo?" Tak kon ngebelno kuwi lho, no sing duwe mobil siaga, mobil desa kuwi lho, guys. Nek enek wong gawe darurat kan dadi iso nganter ning rumah sakit ngono. Apa sing nyopir ki enek tapi posisine mobil kuwi anggek digawa metu wong liya ngono, maksude ya kanggo ngono lho, guys. Jadi lek Naryo ki ya ditekoki Ibu RT iki. Anu piye lek Damis, Leng? Wong yo umat meneh ngono jerene kuwi ijek posisi ndeke ijek iso sambat. Iya, anggek ape rencana digone rumah sakit, guys, jane nggih. Tapi ya meneh wong wis ya alhamdulillah iki ngene urung tuk perjalanan masih Cramono kuwi wis kadung mangkat kok ning perjalanan ya malah bulan kok isek ning omah. Aku rohku ki yo Deni iki gugah-gugah ngene Mas Arif. Kuwi ora enek wong nyauri terus Pak Su ki ndungu nek kuwi ora enek mesine nek pager iki tok-tok kene iki. Dek koyo enek wong aku ya ngono. Heeh, celuk-celuk. Lah Pak Agus langsung ngengakno lawang. Enek apa, Den? Anu lek Damis ninggal engko tulung Mas YouTuber iki omongi kon ngebelno wong Telaga Tuwa, Mbah Marsam kan Pak Dene. Malah nek saiki iki ya wis do turu ya wong jenenge posisi tengah wengi, engko nek sahur ae engko tak kandhanane wonge tak telpone. Tenan ya Kang. Iya, wong Pak Sumi wis sing sapa? Wis lho sahur mang wis tak telpon. Mbah Pomo wis budal kok. Mbah Pomo wis budal esuk iki. Udah bisa sampai cek. Aku wis bar kabeh guys. Wis tumbas apa tumpangan ember wis tak siapno nek kancane budal kan wis karek melok wis beratus wis apa. Lah wis tuwek bukan rupa kon piye, Dok. Wis tuwek iki ya Mas ya aku sebenarnya tuwek terus yo ngono. Ayu wae iku rak ya sing nom-roman nggon ya, guys. Ya wis ngono ae ya, guys. Sampai piye neh aku kadang iki nek mikir lho, Dok. Lah ya jenenge wong gak iso tenang rasane. Jenenge wong ninggal kok cara menawa gawe ndang iduk-iduk terus tek. Yo dong sambi kabeh ngono lho mikir kuwi. Lah sing antarane Tina karo Mbah Puger malah dina Rebo karo Kemis. Yo 40 dina ki 6. Kita ya Kemis cuma 3 dina. Lah yo Mbah sok 3 dina itu kok. Wis di sore pas Mas Arif makan-makan kae. Kae pas buka bersama kae Mbah Dono 3 Gak Kemis tinggal. Rebo. Rebo kliwon. Lah yo Mbah Dongkol 4 dina iki wis enek neh. Dadi kaya ning pikiran ki yo bener, guys. Kabeh memang wong ki yo parake yo ape rono yo, tapi nek ndungu kabar duka ngene iki yo melok sedih ngono lho, guys. Melok piye yo melok prihatin nang jenenge kesusahan yo, guys. Kok sing di anu kok oke yo disodok sampe piye ngono. Kami sapa? Kami mbok nyari kuwi saiki. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Terus enek. Lho, kami ya, Dok. Kami.
kami. Dek kami Mboke sampe. nyawi, mboke Mbah nyawi. Ini kan? Iya, saiki jarene. Lha gak sing melok lewat singgo ya? Iya. Ini aku ya kok kono. Lah wong Pak Agus lho kok kono ndek bengi jere wis gak mangan 5 dino ngono. Iya, saiki ninggal. Tapi kan wis posisi sepuh, guys, wis tuwi tenanan wong iki wis. Walah lha piye ya iki nyelawat ngalor apa ngidul? Piye, guys? Ya Allah, innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Mbah Kemi, ya Allah. Lah Pak Agus nek ngarani Kemi. Lah dek sore iki lho saurunge traweh iki kok ngono, Pak Suwi. Emang? Heh? Lah mosok disani dhewe kan tetep kok. Ya tetep ning desane dhewe ya, Mas. Ya ora penak kono kan mulus, guys. Lah sing kene dong sambi ya tetep tak utamakno sing tanggane dhewe ya, guys. Nek kuwi ya bener. Maksudnya ya bener kenal yo kenal dekat lah wis koyo dulure lah tapi tanggane yo enek. Nanti apa nih, Bu? Ninggale kayak gimana? Mbok tapi yo kabar mulus yo enek ngono lho. Emang yo ngasih yo. Alah kok dek bengi rak mulih kok nganu anggek ngene, Mas. Bar bareng mau Aku bar kongkone lek waji. Iya, Mbah patang dino apa 5 dino kami patang dino nek 5 dino wis ra mangan Gus, Tapi wis mbah tuwi. bengi ngono, tapi kan posisi wis tuwi. Ya Allah, ngene iki Dek. Bareng-bareng yo guys terus yo mau mulus yo enek mak. Mulus apa? Lho. Ya kowe siri sapa, Bu? Kae yo ngasih yo. kabar yo ngasih lah nek do kabar Dek. Pur yo ndelok HP pur metu cetek dulu. Lah iya, sakwise ya guys wis ditiwancine ya wis piye? Apa anu Mas? Piye cara mono kene ngalor dhisik ngono apa piye? Tul balik pantes. Ya gak pantes ya Mas, Bu. Piye? Oh, ora ning bareng ki kan yo. Lah iya, gitu tak jak ngalor sik tul balik lah ngono kok terus rene ngono. Kurang siang Wis ngono ya guys, engko di lanjut neh nggih kontene. Ya Allah. Rasane walah yo gak iso tenang ae kok krungu kabar lah dhisik nulungi cah tiba cah loro ki malah wis ewel kabeh lho guys. Lah jenenge posisi kok walah setir ki mak glok ning joglangan, gasnya kan tetep ngegas. Lah bocah kok langsung keringkuk cah loro do keberkan motor. Malah bocah iki yo gak gede-gede tapi kok saurunge jeglong kuwi tangane dipenek sing mburi. lah rak do guyon ya wong aku krungu cah do bekikik kok. Aku nyapu ning ngarep lawang iki lho, Dok. Sapuku ki langsung tak buak ndek mak. Budak ki langsung sapuku tak buak kuwi. Tanganku mbok penek malah tanganku mbok. Malah do tukaran lah aku terus ngene le. Saiki ora usah do udur-uduran nang ditangekno motore. Motor ki posisi tak toangekno ngene bocah ki anggek do krengkel-krengkel sing dodo ngene iki suicide kabeh ngono guys, dodo dengkul ambek ngene-ngene iki nek. Bocah iki sampe gak iso omongan ngono lho, sampe keder-keder. Alah wis piye nangis tak kon muka tak gakno banyu ya panggah gak gelem. Pikirku kan muka lah nek jenenge wong ndredeg iki piye ngono tak kon muka. Terpaksa desih iki terus marani wong tuane ning mulus. Diomongi nek tak tekoki nek anake sapa. Wong jole aku tak paranane Pak wis nang lungguh kene ya, tak kon ning emper ngono guys. Kuwi desih posisi dengkul iki wis ewel. Wis ndredeg kabeh ngetno bocah iki rupane pucet, putih ndang do. Tak tekoki umumnya anake sapa muk domblong ra iku tok sing dipandeng lho. Kowe ngalor aku ora arek gebahne, do nangis. Nangis lah yo Ngomongnya gak tenang nangis. ngono. Sesuk Paling kok do ndredeg do wedi jenenge cek anggek ngrasa bocah-bocah lho. Kene loro. Oh, wis ngono yo guys, mesti lanjut neh nggih. Alhamdulillah guys, iki dhisik wis mantuk. Iki lho wis bingung goleki. Piye? Apa? Nah, Dek. Piye nek nyeluk piye? Nek celuk-celuk piye? Piye nek celuk-celuk? Waduh. Mama apa? Mama apa kuwi? Jeruk, pam jeruk. Pon duduk. Duduk. Kayak Pak Su antri kayak kakak ejek mandi, Pak Su urung mandi iki lho. Kakak mandi kalau kakak mandi. No. Gak pareng HP nggih. Ya wis disetelno Pak D. Nah, setelno D. Nggih, kok disetelno baterainya telas. Wis anu ya,
Malah kok cah cilik bapak iki. No. No, no. Lucet ya. Alah, bujet iki wong tar urung mandi nggih teko kok ya, guys. Aduh. Wes lah, Tas ya. teko takziah guys enggean. Ya wis ngono ya guys, konten-kontennya keluarga DC, ditunggu konten-konten selanjutnya. Doa baik kembali baik, semoga family online semuanya sehat-sehat selalu, diparingi panjang umur, dimurahkan Amin. rezekinya, dilancarkan usahanya. Amin. Ini ya guys, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Poso ya guys, Pak Susrut langsung. Poso. No, no, no. Engko nek bar poso der ya lemuneh ya. Nggih, nggih.